Panjenenganipun Bapak Kanitu Kalideso Ibu Bapak Herianta. Ingkang kula hormati Kepala Sub Unit LPM Padukuhan Kalajen Kidul. Ingkang kula hormati sedaya wonten ing Padukuhan Kalajen Kidul lan ugi ingkang kula hormati Ketua Komudika Doso wonten ing Padukuhan Kalajen Kidul saha Bapak Ibu wonten ing dalu punika. Ingkang sepisan sumangga panjenengan sedaya tansah kula dherekaken mujukaken raos puja puji syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring nikmat sehat dumateng kula lan panjenengan sedaya satemah wonten ing wekdal dalu punika kula lan panjenengan sedaya saged kempal wonten ing papan punika kanthi manggih kawilujengan. Bapak Ibu ingkang kula hormati, ingkang sepisan kula ngaturaken matur nuwun dhateng Bapak Kamitua Kalurahan Kalitirta ingkang sampun kersa rawuh wonten ing pentas seni Jatilan Gagak Seta wonten ing Padukuhan Kalajen Kidul punika. Ingkang salajengipun wonten mriki kula badhe ngucapaken selamat Hari Sumpah Pemuda yang ke-97 lan ugi selamat ulang tahun untuk Komudika 10. Semoga semakin solid, guyup rukun, terus berinovasi, bersinergi demi kemajuan bersama. Ingkang salajengipun ugi kula derek bingah dumateng panitia ingkang sampun ngawotenaken pentas seni Jatilan Gagak Seta wonten ing wekdal dalu punika. Lan boten kesupen ugi kula ngaturaken matur nuwun dumateng sedaya warga masyarakat Padukuhan Kalajen Kidul lan sponsor-sponsor ingkang sampun bantu kelancaran acara wonten ing wekdal dalu punika. Nggih mbok bilih mekaten nggih ingkang saged kula aturaken selamat menikmati pentas seni Jatilan Gagak Seta. Saya mohon untuk tetap menjaga kondusivitas, jangan ada keributan nggih Bapak Ibu sedaya nggih. Nggih. Nggih mbok bilih mekaten ingkang saged kula aturaken kathah kirang langkungipun nyuwun pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing ngaturaken panuwun sagung dumateng Ibu Dukuh, Ibu Yuniar, kaos menika sagung dumateng Bapak Ibu sedaya. Ibu Dukuh menika riyen kanca kula sekolah zaman SMA. Sama-sama OSIS. Dulu di Man Maguwoharjo, tepuk tangan dulu sekarang sudah menjadi Dukuh. Alhamdulillah. Jenengan dados Dukuh, kula dados penyanyi. Ora apa-apa rezekine dhewe-dhewe dalane dhewe-dhewe. Insyaallah ingkang bahkan berkah barokah nggih. Mbak Junior, dulu adik kelas, cuman satu OSIS dulu Mbak Cita. Kalajengaken saking dumateng Bapak Ibu ingkang wonten pakurmatan, Bapak Ibu ingkang bagya mulya, ikat koncone ceket sakmenika para paraga sampun samekta siaga, anamung tasih wonten setunggal sambutan saking panjenenganipun perwakilan saking Kelurahan Kalitirta Berupa Sleman, Ngayogyakarta. Anamung ingkang hamakili Pak Lurah inggih menika Bapak Kamitua, nyuwun sewu mboten kula sebat naminipun sumangga wekdal saha papan kula sumanggaken. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'il mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du. Kula ngagem bahasa Indonesia mawon nggih. Mungkin sebelumnya kita yel-yel terlebih dahulu. Mungkin ibu-ibu yang biasa senam di kelurahan sudah tahu yel-yelnya. Nah mungkin ini tidak hanya dari Kalitirta. Monggo kita semarakkan yel-yel Kelurahan Kalitirta. Ketika nanti saya sampaikan Kalitirta, nanti Bapak Ibu adik-adik semua bilang jaya jaya maju bersama. Oke, Ibu, Bapak, sambil mengepal.
Sing semangat pokoknya. Kalitirto jaya jaya maju bersama. Ya, terima kasih luar biasa. Jadi memang itu yel-yel dari Kelurahan Kalitirto agar apa? Agar kita tambah semangat. Kita tidak maju sendiri-sendiri, tapi kita maju bersama-sama untuk Kelurahan Kalitirto yang semakin gumregah seperti itu. Terima kasih. Yang pertama tentunya kita panjatkan puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana pada kesempatan kali ini kita masih diberi kekuatan, umur panjang, kesehatan sehingga dapat berkumpul bersilaturahim dalam acara pentas Datilan Seni Budaya Datilan Gagak Seto Kaliajar Kidul. Sangat luar biasa tentunya nguri-uri kabudayan. Karena dengan budaya, apalagi kita di Yogyakarta, budaya sudah ada dana istimewa, undang-undang keistimewaan. Maka dari itu implementasi langsung, dampak langsungnya yaitu kita harus nguri-uri budaya. Salah satunya ini tentu saja aplaus untuk Padukuhan Kaliajar Kidul, monggo. Yang saya hormati Ibu Dukuh Kaliajar Kidul beserta tokoh masyarakat baik itu dari RT, RW, jaga warga, Sub LPM, Karang Taruna sangat luar biasa hingga acara pada hari ini acara dalam memperingati Sumpah Pemuda dan juga hari ulang tahun Pemuda-Pemudi Kaliajar Kidul yang ketiga. Sangat luar biasa dan tentunya harapan kami dapat kondusif hingga nanti selesai acara seperti itu. Tentunya yang pertama saya mohonkan maaf Bapak Lurah Kalitirto tidak dapat hadir pada malam hari ini. Beliau ada tugas dari keluarga dari saudaranya untuk tunangan di Bantul. Jadi beliau menugaskan saya selaku kami tua yaitu juga di bidang budaya untuk mewakili beliau. Terutama mohon maaf yang sebesar-besarnya. Dan pesan beliau tentunya seperti yang disampaikan oleh Bu Duko tadi agar tetap kondusif hingga selesai acara. Dan tentunya ini salah satu bentuk nguri-uri kabudayan. Monggo kita lestarikan sehingga khususnya Kaliajar Kidul menjadi salah satu padukuhan yang nguri-uri kabudayan terkhususnya Datilan dan secara umum di wilayah Kalitirto seperti itu. Yang kedua tentunya kami apresiasi sangat luar biasa. Ini salah satu bidang dari budaya, tentunya dari peraga-peraga pemain-pemainnya sudah latihan semangat dari sebelum pentas hingga nanti selesai dan besok di acara selanjutnya yaitu Jalan Sehat semoga berjalan dengan lancar seperti itu. Mungkin itu tidak banyak, nanti tentunya Bapak Ibu semua sangat menunggu dari pentas seni Datilan Gagak Seto. Untuk itu mohon maaf apabila dalam menyampaikan sambutan dari Bapak Lurah ada banyak kesalahan. Bila taufik hidayah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waktu saya kembalikan, monggo. Dari saya katakan Bimanwe, saya dumateng perwakilan saking kelurahan Berbah Sleman, saking Kalitirto, leres nggih Kelurahan Kalitirto, Berbah Sleman, Yogyakarta, perwakilan saya Kelurahan Bobo Kami Tuwa. Nun inggih ngancik adicara salat sengipun, nun inggih menika dedonga sesarengan ingkang dipun pimpin saking Bobo Kaum Kaliajar Kidul, ugi samangke kalajengaken adicara potong tumpeng, ugi kalajengaken atur pasugatan Bapak Putra wonten ing dalu punika. Sagung dumateng perwakilan Bobo Kaum, wekdal saha papan kula sumanggaken. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahirabbil alamin wa ala umuri dunya wa din asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Wonten ngesanipun Bapak kami tuwa ingkang mewakili saking Kelurahan Kaliterto ingkang kula hormati, panjenenganipun Ibu Dukuh Kali Ajar Kidul ingkang kula hormati, bapak-bapak, ibu-ibu ingkang rawuh dalu menika mboten kula sebat setunggal mbaka setunggal ingkang kula hormati lan kula tresnani. Puji lan syukur kunjuk asanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun kathah paring kanikmatan dumateng kula panjenengan sedaya. Dalu menika kula panjenengan sedaya tasih saged rawuhi pentas seni utawi nonton pentas seni kesenian Gagak Seto Kali Ajar Kidul. Namung monggo sareng-sareng kita nyuwun asanipun Allah Subhanahu wa taala mugi adicara dalu menika samangke saged lumampah kanthi lancar hajatipun para pemuda-pemudi Kali Ajar Kidul dipun ridhoi dening Allah Subhanahu wa taala. Monggo sareng-sareng nyuwun asanipun Allah Subhanahu wa taala kang raso agami sanes Islam kaula sumanggaaken. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi ajmain. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan yukafin tauqafi majidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azim sultanik. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma afir lil muslimin muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka samdun mujibud ibad ya qadiyal hajat. Rabbi aujidni ashkura ni'matallati an'amta alayya wa ala wali walidayya wa an ala sholihata tahu wa tahini bi ibadika sholihin. Allahumma selamatan bidin wa afiyatan fi jasadi wa ziyatan fil ilmi wa barakatan fi rizqi wa taubatan fil maut wa rahmatan dal maut wa maghfiratan badal maut. Allahumma hawin sakrat wa najata minan nar wa afu anjal hisab. Rabbana dzulamna wa lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanallah syadiyam masyifun wassalamu mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kirang langkung panjenengan papunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi saya matur suwun perwakilan saking Bapak kawan kang sampun pimpin tunggu wonten ing dalu punika adicara salajengipun nuninjih adicara pamungkas mereka potong tumpeng sumangga sagung dumateng panitia yang petaken siaga yang potong tumpeng kasuwun lajeng wonten ing sangajengipun papanggungan Ibu Dukuh kalian Bapak kami tuwa kasuwun kapungkasan saking dalu punika adicara potong tumpeng ingkang sak mangke potong menika Bapak kami tuwa napa Ibu Dukuh? Nggih. Monggo Bu Dukuh. Pak kami tuwa ya, monggo. Tumpeng. Artisipun menika tumpeng tumapaking pangeran ndedonga tumuju marang Gusti Allah. Mugi-mugi paguyuban kesenian jadilan Gagak Seto ugi komoditas menika Komudika Kali Ajar Kidul, pemuda-pemudi Kali Ajar Kidul tansah pinayungan ayam-ayam tentrem bagya mulya gangsar lancar adicara wonten ing dalu punika ugi salajengipun tansah nguri-uri nglestari budaya Jawa lumantar kesenian jadilan Gagak Seto Kali Ajar Kidul Berbah Sleman Kayogyakarta. Jadi sumangga dipun bibiti potong tumpeng Bapak kami tuwa kanthi monggo kanca-kanca kanthi wawasan bismillahirrahmanirrahim. Monggo Bapak kami tuwa tumapaking pangeran ndedonga sesarengan mugi-mugi Gagak Seto Komudika Kali Ajar Kidul tansah pinaringan ayam-ayam tentrem bagya mulya. Bismillahirrahmanirrahim. Tepuk tangan monggo.
DJ petik citra rumiyin foto sesarengan sumangga. Dari Jembatan Suwun Sagung Dumateng perwakilan Bapak kami tua Ibu Duko Purnati Coro wonten ing dalu punika potong tumpeng kapungkasan wonten ing dalu punika dene sameneika kelajengaken atur pasugatan kanca-kanca para go putra kesenian jadilan gagak seto kali ajur kidul berpasliman ngayuk Jakarta ugi samangke kelajengaken babak para go putri kanca-kanca Implah CS sagung dumateng para pamirsa sugeng hamreksani atur pasugatan kanca-kanca gagak seto. Sang Patisikra anata baris nyawiciku mala dampyak kumrekut lampahe binarung krapya watanga gade kumlaranga bae surae kumoro Piarasa swaranipun lir ombake samudra Tampun beri koma guru pinarunge trawadyaka rasune tapi asa swaranipun lirombake samudra Tapur beri koma
Di tengah medan perang sang panglima telah bersiap siaga. Suara derap kuda menyatu dengan dentum pedang sorak balak. Para tentara pendek berkomandan di medan pertempuran. Sang panglima telah menuju medan perang. Trompet telah dibunyikan sebagai tanda dimulai perang. Oh yeah. Cina jernih mereka tamo Beritan kembang Kembangan putih Mangka nadyan tua Biko Yen tan mikani Rasa Yakti sapi Asa polit Sapa samut Semangsane pasamunat Gonyak ganyuk ngeleli Sami
mesem ayo mesem. Ya. Yo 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 yo.
bintang rembulan saksi abadi tresnaku monggo sawiji. Sumunare sengenge wanci sore ngelengke marang kowe nimas papo janku mong kowe sing tak piye pawartamu do papujanku ya mong kowe sing tak apa kowe wis lali marang aku iki do ora nyono yen nganti lali. Oh siji sing tak suwon kowe aja ngalih ati elingo marang aku kang tresno breng sliramu. Yas oh yas yo gagak seta Ya oi. yo Ayo. yo Aku masih seperti yang dulu menunggumu sampai akhir hidupku. Kesetiaanku tak luntur, hatiku rela berkorban demi keutuhan kau dan aku. biarkanlah aku memiliki semua cinta yang ada di hatimu. Apapun kan ku berikan cinta dan
sendiri. Ku cari damai bersama bayanganmu. Hangat pelukan yang masih ku rasakan. Tak kasih, tak sayang. Biarkanlah aku memiliki semua cinta yang ada di hatiku. Apapun kan ku berikan cinta dan kerinduan untukmu, pujaan hatiku. Malam ini tak ingin jadilah sendiri. Ayo, Ku cari damai bersama bayanganmu. Hangat pelukan yang masih ku rasakan. Kau kasih, kau sayang. hoa hoa hoa, Hei, hei, Yo, ayo, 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 ayo. Yuk, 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 yuk.
Yo, asole mana sole, asole mana sole, asole mana sole soy. Ya ya yo. Yo. Hoi, yo. Ayo. Oh. Yo, yos. Yo. Raja muda ing Ponorogo, siaga ing yuda, lawan raja rai singa. Nasta pusakane pacundya isamadima, prabase tapupus singa barong alas roban. Eloya Eloya, Eloya Eloya, perangi tansaya rame. Eloya Eloya padha sakti kakarone. Waro sakti Rapa sing prajurit singa Patih bujangana Lawan babati singa Ancur lepet Dinding marang Ponorogo Pencet semandiman Sarare angkasa Iyo hae Barangi sangsaya rame
Yuk. Wayahe, wayahe. Ayo, Iya. Cuk. Iya. Sarane kumboro sorak-sorak sarane kumboro Sarate wadya nite turangga asale saka jatilan gagase to Kalem, Mas. Redu Mas Paijo, fokus. mawur mangamur awur raning ajure kang makuro kangsa adya datang butula warbangaring jatilan gagak seta regata ingkang dosa lelayo sabe iyo oh iyo Yo, awas yo, kalem yo. Cahya. Asal nih. Yo, ya.
yen besengmu wibu patut nyoto jatmi kamrak api aduh lestariya tan lilo bisa sarikmo Senadyan kebasane kalingan godhong asat lembar kang mas koyo mus kucaten rasa sing seming atiku Kacaane sarwa asri srobat tempo tansah kowe aduh wis lumayan amom mas karo Gagas itu. Awas. Fokus. Seripat seripi Fokus teman-temannya. lembeane meraka simpen kandas lowas wirakate akhlak lambi dasar keparat nyata ya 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 dak saketi aduh mesem sebat matu Nora serata tak pandeng malaku boyo ono adang ono Bapak angka 3 mas. kadung tresno Kadung Tresno. kalajengaken ngimpi Ngimpi. sampun katur wonten ngasuna panjenengan sedaya terus nyawiji kanca-kanca gagak seto Gagak seto mas. ya Monggo Mas Yudio. monggo ning ndi Mriki kali Mbak Dita. Mbak Jita Yes. ki mau gek pas durung metu isih do dandan Iya. mau perjanjiannya jarine penari
nek sing mlebu ora dadi mengganti biaya seluruh ini. Ora sing ra dadi ku bar iki dadi ning jero Mas mesti. Yo ben. Nah mau perjanjiane ngono. Aku ya krungu. Nek sing ning jaba kalangan rusuh ganti rugi. Iya. Sing penari ora dadi ganti rugi. Ganti rugi. Heeh. Masakake ya Mas. Oke cak suninga sagung dumateng para pamirsa ingkang sainggilipun panggung. Sudah ada informasi dari panitia. Panggungnya wis miring mundur. Wah. Waduh. Kok ndak ambrol, monggo dumateng Bapak Joko Wargo. Wah, Bapak keamanan Hansip monggo sedaya. Yang tidak berkepentingan monggo. Di Dibantu. sana jembar Mas. Jembar. Iya, nggih. Nggih. Engko nek roboh aku mulih. Seneng aku seneng. Ya, lagu candhaipun. Ya, monggo lagu terbaru koleksinya apa jenenge wiyogane Mas? Nganu itu loh tulisannya iki. Kawe Delaras. Biasanya Mas Yudi. Kawe Delaras. Kawer dilaras kita. Iki ana campur sarine ora? Oh iya. Tunggu dijope. Iya, heeh. Biasanya Mas Yudi. Nggih. Biasanya. Iya. Monggo. Oh iya. Apa Mas? Wijaya Kusumo. Oke. Kembang. Hadir monggo katur. Monggo. Gagak seto. Oh iya. Yo, Mbak Dita, Mas Budi Arjuna. Bakarlan semi puspita ing taman sari maklum manungsung wengi kalawan bulan nedagari Ngambar mesem nito sang kombang wayang gerang sang pucuk sarine kembang kusumaning rantri mung sawiji dinanti memantri sajroning ati kang suci lintang-lintang pancarana antariksa alipui ayu sangrina kusuma wijaya Cita Melia ada Mas Kusi Arjuna semangat Ade Santista Say sudah mandi pulang luke mekar lan semi musibah ing taman sari mangkleng warung sang wengi kalawan ulane dadari gambar sasito sang kumbang bawayang rangsang pucuk sarine kembang kusumaning ratri lintang-lintang panjerokno antariksa mimpi ayu sangrina kusuma wijaya mimpi ayu sangrina kusuma wijaya
Wijaya sampun Mas. Iya, Nggih. piye? Ngarsaken kondur napa lagu melih, Mbah? Iki nek es ngene iki ya Mbah. Iya, oh tek wis kerasukan ya Mas. Mbah hantu. Iya. Apa nek hantu ki wis tuwa Mas? Ya ana sing tuwa. Oh, ngono. Nek bocah ya ana sing bocah. Oh, Iki ketoke mbah kabeh. Mbah kabeh. Oh, ini Mbah. Mbah mbuh. Ya. Iki ki nganu Mas. Piye, Iki piye? dadine iki udu Mbah. Lah? Ning lele. Hah? Ning lele. Lele. Iya. Soale koncone dene kabeh. Oh, ngono. Koncone dono kabeh. Berarti Mas. demit lele. Demit lele. Eh, Ya, nggih. Wonten panyuwunan lagun mboten saking panitia-panitia napa kadang muda apa kuwi jenenge Mas? Kamudika. Komudika. Komudika. Iya, kamu. kamu. Heeh. Kowe mau wis komudika. Heeh, aku wis muni kali ajur. Heeh. Wis tak kandhani desane kali ajur kok le ngomong kali ajur. Kali ajur aku Mas. Larang-larang nek wis wong kesel iki ngene iki Oh, Mas, ngono. dadine lambene meleset-meleset ngene Mas. Piye iki? Oh, bukit berbulu. Ya, bulunya siapa? Kucing. Oh, kucing. Nggih, monggo kanca-kanca. Iya, Kang.